Hai Flevi, piye kabarmu dino iki? Kowe arep marang desa mobil? Ono apa Flevi? Apa kowe bisa ngakake mesinmu maneh? Mesake Flevi, koyo mesinmu panas. Ayo celuk Tom. Hey Tom, selamat ketemu kowe. Flevi perlu pitulungmu. Mesine panas lan dheweke kudu diderek marang garasimu. Kowe bisa nulung? Api, ayo berangkat. Tenang Flevi, Tom engkene kanggo nulung. Mantap. Saiki ayo marang garasimu. Ayo Tom, kue bisa ngelakoni. Ojo kuatir Flevi, Tom lagi ngusahake. Ya ampun, apa sing kudu dilakoni saiki? Pikiran hebat Tom, ayo celuk trek super. Flevi, engkene bae, kita bakal bali. Tau, ono sing butuh kue ing desa mobil. Kue bakal dadi kendaraan opo, Carl? Bener, trek derek super bakal ngatasi iki. Wow, trek super kue katon gede dan kuat. Ayo trek super, cepet tulung Flevi saat turunnya DOE tambah nesu. Hai konco kabeh, trek super ing kene. Dheweke bakal derek kowe saka kene. Kowe bener trek super, kita apike donake kotak-kotak iku supaya Flevi luwe enteng diderek. Oh, Flevi, trek super orang ngarani kue abot. Dheweke mau ngomong yen barang kue antep. Kita enengke supaya cepet bar. Yo, trek super jogo lapisan catmu. Kita budal saiki.
sampai ketemu ing garasi Tom. Kui, kue berhasil track super, matur suwun wis nyelametake dino iki. Wis katon luweh penak nalika kue ing garasi Flevi. Ono apa Tom? Kue katon ora seneng? Ah, dadi kue wedi yang track super bakal dadi sainganmu? Track super bener Tom. Dheweke ora bakal ngendeh kue. Ugo dheweke ora mungkin dadi track director terus kan? Lah, kuwi luwe apik. Dadah konco-konco, sampai ketemu maneh. Dalu Natal sing apik yo. Carolers, apik rungunane yo. Iku sotok kasar. Ojo kuatir para bayi, Henry pancen sotok mabukan. Koyoke dheweke ora seneng Natal. Ngerti aku. Henry, kenapa kowe ngono? Cepat, celuk Nomad. Oh, iku bocai. Matt, kue pas banget. Henry ngerubuake tanduran Natal. Kue kudu nyekel caiki. Oh, kue janji karo bayi Matt yang dewe bisa melu karoling. Bener, track super bisa nyekel Henry saat durungin Natal dirusak. Ide api. Hey Carl, hadiahnya api. Tapi kita duwe masalah. Oke, Henry CRB ora seneng Natal. Lan dheweke mabuk karo kabeh wong. Dheweke uga ngrubuhake tanduran Natal. Kuwi bisa ngendhek sadurunge dheweke ngrusak Natal. Api. Kue arep dadi opo, Carl? Mobil polisi? Helikopter? Kue arep nandi? Roh Natal? Oh, menarik. Wow, ikut tongkat ajaib. Ngerti aku. Aku bisa nyawang soko percik aneh. Oke, track super. Mugi berhasil. Henry ingin di yo kira-kira. Oh, ayo temuni track super. Koyoke Henry nyolong hadiahe. Cekelen track super. Ojo sampai ucul. Oh, kue kelewat.
jajalan maneh Trek Super? Ojo nyerah, kowe bisa. Kowe wis nyekel, kerja apik Trek Super. Delok bayi Matt, Trek Super wis nyelametake hadiahmu. Bener, kowe kudu jaluk sepuro lan balekake hadiah bayi Matt, Henry. Utawa Trek Super ora bakal ngeculake. Yo, kowe pasti sedih. Delon, wis bisa. Bener Henry, kue kutu budal karo Trek Super lan dandani tandurane. Oh, iki kesalahan gede. Henry bener-bener arep beneri masalah. Mantep. Tapi sodo abot yo. Apa kue bisa nyihir Trek Super? Kue ora perlu sihir? Kenapa? Ah, ngerti aku maksudmu. Perkancaan lan pangapura kui luweh perkoso tinimbang sihir. Wow, sihir Natal sing spektakuler. Oke Henry, kue soto kepen asa iki sawise dandani tanduran? Apa sing arep kok sampe ake? Lan sugeng liburan kanggo kue Henry. Sugeng Natal konco-konco, sampai ketemu maneh. Kue kabeh kesusu arep nyang endi? Oh, kue kudu nekani balapan gede ing lintasan kui. Oh, jembatane pedot. Telepon Trek Super. Ide kang apik, Katie. Kau, jembatan yang dalan raya pedot. Katie dan Jerry ora iso lewat. Awakmu iso bantu? Awakmu bakal malih dadi opo? Mr. Incredible. Elok. Wah, ngedap-edapi. Wow, kecepatan super.
Bobo. Konco-konco, aja kuatir. Trek Super teko kene arep bantu. Bobo. Bobo. Gumunake. Ayo para kanca, kowe bisa gunakake trek super minangka jembatan. Tukang pamer. Oh, dak sawang kowe kudu tetep ngono sawantara maneh trek super. Wow. Oh, Trek Super saiki katon keri. Manuk doro nakal. Carlo, cepet. Trek Super ora bisa ngempet maneh. Trek Super, awakmu ora apa-apa? Oh, memper. Kekuatan super. Awak muruh bagian jembatan kang ilang? Wow, kekuatan pikiran. Jembatannya kok bener ake? Kerja api trek super? Tak kira ono pembalap anyar ing kutha kene. Kerjo api wis dandani dalan becat konco-konco. Oh, Henry, kowe kudu nyawang skriling. Kue lagi kecepat. Apa kue waros yang ketatian Hela? Kita kudu nelpon trek super. Ono tumpuan beton, kue bisa bantu aku? Bakal dadi kendaraan opo kowe? Wow. Opo kaya sing tak pikirake?
Wow, Trek Super. Kowe katon kaya Thor. Apa kowe duwe kekuatan? Cepat, Henry, Steve, dan Christopher terjebak. Ojo sumelang, Trek Super, maksudku Thor ing kene kanggo nyelametake. Kue begledo. Ono ide? Wow. Iku badai. Wah. Hey. Kuwi kabar sing maneh. Matur suwun, Thor. Kuwi wis nyelametake dino iki. Dadah konco-konco. Sampai ketemu maneh. Saiki lagi dalu Natalan penduduk desa mobil siap nyambut Sinterklas. Sik, sopo iki? Apa iki? Apa pancin iki gak ngara toh? Oh, dheweke koyo lagi kena masalah. Siji-sijine cara kanggo nyelametake Natal yaiku nyeluk Trek Super. Ono keadaan darurat. Kretone Sinterklas bejat lan kowe kudu nyelametake Natalane desa mobil. Kowe kudu lunga marang guwa lan dadi. Kue waroh bakal arep dadi kendaraan opo, Carl? Wow, kue dati kereta luncur sing gede lan apik, Trek Super. Wow, Trek Super, koyoke lagi akeh hadiah sing kudu dikirim cepet. Nah, sempurna banget. Iku bengkele Tom.
ono landasan pesawat. Iki bandara. Koyo Penny lan Hector lagi bunga. Kita ing rumah sakit. Ono Amber. Dheweke lagi turu. Bayi mobil bakal seneng nyawang duwe bandulan anyar. Kue berhasil, Trek Super. Mantep banget, Trek Super. Kue wis marakake penduduk desa mobil bungah banget. Lan sijine penduduk pastine. Dadah konco kabeh, sugeng liburan. Sampai ketemu maneh. Anyep banget yo engkene Bobby. Mbok iki aman opo ora ing banyu wayah ngene iki? Oh, Bobby. Akeh ungkul ing kali. Iku gunung es. Koyoke ciut banget. Apa kowe bisa nglewati? Awas! Oh, Bobby, kue orang lapo-lapo? Apa kue api-api baik, Bobby? Antani sik, Bobby. Ono Sam. Sam, Bobby butuh pitulung. Dewe nyangsang ing gunung es. Apa kue bisa ngundang Trek Super? Hey Carl, Bobby ngalami kecelakaan. Dewe nyangsang ing es. Apa kue bisa nulung? Bakal dadi kendaraan opo kue, Carl? Wow, kue dadi Trek Super pemecah es. Ayo budak. Sik Bobby. Iki ono Trek Super.
dheweke banter banget lan mecahi es. Iki tali dereke Bobby, cekelen yo. Sam, apa kuwi bisa nyusul Tom? Kita kudu nggawa Bobby marang bengkel. Lah, iki Tom Bobby, dheweke bakal dandani kue saiki. Wow, Trek Super, kue ampuh banget. Koyo e saiki wayahe bali Trek Super. Matur suwun yo wis nyelametake Bobby lan ngancurake es ing kali. Dadah konco-konco. Sampai ketemu maneh. Carl, Dati. Hey Ethan, ono apa? Kue katon loro, kue ora apa-apa? Kue butuh istirahat. Tapi pembangunan jembatane kudu dirampungake dalu iki lan kue lagi dibutuhake. Oh, ojo susah Ethan, ora apa-apa. Kita bisa jaluk tulung Carl si Transformer kanggo ganti kue setino. Kue istirahat lan aku tak njeluk dheweke. Hey Carl, Ethan lagi kering dino iki lan pembangunan jembatan ora bisa dirampungake tanpa dheweke. Kita butuh pitulungmu. Apa kue bisa teko? Api. Ayo budal. Panggonan iki apik tenan, Carl. Kue arep dadi kendaraan opo? Sampah pastine. Wayai Dati, Carl. Carl, Dati. Awale bak kanggo ngangkut material. Terus pion buri lan samping. Mantap. Kue wis katon koyo Ethan. Saiki ayo budal marang tempat bangunan lan gawe jembatan. Carl, Charlie si Crane wis ngenteni. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Mantep, Carl. Yo, wayahe mindah merono. Oh, apa kue ora yakin arep didelik endi, Carl? Ojo kuatir, kene tak dudono. Melu aku. Yo. Yo, menggo kiwa ing ngarep.
Deloken. Ing kono kuwi kita kudu deleh barange. Karek saiki. Ayo bali lan mindahake balok-balok iki. Yo, iki, ayo bali lan diteleh. Mantep, Carl. Oh. Karek saiki iki. Lan kita wis rampung. Apik, Carl. Matur suwun pitulunge. Saiki wayahe mulai. Dadah, Carl. Sampai ketemu maneh.